Kelakang meninggal janji karena meninggal kenang janji rolah pulang dengan tangan kosong guys apa apa coy. Laut telur laut wis di pirang jam ning ngene awake ning rong jam ya wis wis marem lur wis padang pikire padokan wong telu iki nang omah budal merengut kae iki semesem guyu iki eneng sing mikir mbakune entek cengkain entek eneng sing mikir apa ngono teko kene semesem guyu iki bermantan PKF play. Wis mesem guyu cai, wis marem wis, wis mancing. Masih orang setrek kan, wis mancing. Wis balik di wayai, di ringkesi, anu curani sedikit. Nyantol kayu. Nyantol guys, nyantol kayu. Nyantol guys, nyantol kayu. Judulnya Senja di Telaga Ngebel, menolong bidadari. Senja di Telaga Ngebel, menolong bidadari. Telagang meninggal janji karena meninggal kenang pulang dengan tangan kosong guys apa iwake mpun ae